pasile nabat kelayawa. Dewe lah dewe ye. Amanya tetemayo. Memango. Tetemayo. Kegede balik citu. Kapok. Aku balekno, baleke nanti. Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih ning Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikil ku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna to kapake? Bisu. Kowe gelem po? Ana bola tipu kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek ana. Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gratan Nenggala jeblok wetemu. Lah sepatane lempoh kowe. Aduh mati aku. Aduh. Waduh mati aku iki. Iki dayane opo iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, kok ora ndek otot balung ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Wis. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nendi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mboyo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku balekno, balekke nendi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Kejaba nek aku nyilih ning Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggung jawab. Bagong, please, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Lho. Kamas inji. Salebetipun kula panjenengan mresani dhateng guyon maton sembrono parikena para abdi negari Ngastina. Omuli tuwuh raos kuwatir salebet ing manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamond? Diajeng. Kok kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryudana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga, mongko Sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa. Menawi ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun. Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku Diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati. Abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono. Berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Ha nek lahir batin, nek wis pancen diniati ngene iki bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara, kowe ngrasake lara. Aku mati, kowe golek dalaning pati. Semono uga. Kowe lara, aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pengaestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat, aku sak penake dhewe li omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati kabeh. Wis ngono wae rasa dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi?
Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika sinuwun Prabu Duryudana malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu putrane Pak Subakesawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Batu iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngeno, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina gandeng Dewi Banawati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katesanipun Dewi Banawati, Dewi Banawati, Banawati kok Banobati. Ana kokean batine iki ngene iki. Dewi Banawati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banawati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak glut. Batobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Batobat lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa ora. Mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk wis teturon saiki ya ngantuk meneh Batobat ya sapenake dhewe. Kok mung arep ngontak ngantuk terus. Amu mau konangan Duryudana. Tutup-tutup kae wae. Batobat sapenake dhewe ora. Dewi Banawati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korenipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Dewi Banawati, Dek Pate. Pripun? Oh, napa bener ature mban. Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika korenipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Sewalo. Kok enten di kater ditulisi BG. Niki gek Gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok njerbebeh sementen gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso. Niki lho kula jajal welobok ngoten kok. Niki menungsane sikile gedene ra jamak-jamak niki. Dewi Banawati. Kula aturi mbukak korenipun Dewi Banawati. Kula ingkang abdi pun Begawan Durna ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat. Pripun menika Kamas? Bukake. Panjenengan dos pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Nek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe arep ngaku, tak akonane, nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Nah. Ayo golek watu padha ndodok bebarengan. Maju ya terus, mundur ya terus. Panjenengan gawon mingkang rumiyin kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya ewadene wis ana bukti-bukti. Aku kok tak metu, sebab iki sandalku wis konangan e. Tobat kaya sandal kit pingenane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk ya ora dijupuk-jupuk. Reget e, penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan wis aku tak ndelik sik ya Yayi. Inggih Mas ngatur. Aku tak ndelik sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak? Sayang sik ya, monggo. Kaya dirambati bekicot. Cangkem kok klenyite aja Mas. Tobat. Dewi Banawati, kula aturi mbukak korenipun Gusti Ayu.
Turnena panalang rumajaring ratri linenggak jangganira kapisananing prang brata yuda omong mustaka kabuncang mungguing wana nuwun sewu Bapak Pandurna. Oh inggih kula ingkang sowan. Karajan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh inggih wilujeng Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sababipun direjeng andika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Koko Prabu Duryudana. Oh menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeteng kedaton menika dedrek krana pangraosipun ingkang raka panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh kalenadat ingkang sampun lagak-lagianipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana tumunten dipun rembag dereng ngantos purna anggenipun sami rembag wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banawati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banawati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun emban menika kala wau. Tobat banget lingaya wara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho tapi ngono apa piye ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh tobat kaya ora kajen rasane nuwun sewu sampun duka menika namung pelaporanipun emban namung aturipun emban upami ya mboten iki mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina Kakang Durna pripun Dewate niki kok enten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Niki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Premban. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat. Ingkang ses sinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman, jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banawati. Menawi wonten tirahan ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggan. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebeting Taman Sari Negari Ngastina menika. Kentos maluh gembar manyar-manyar duk neng jungkul wana dadi alas-alas ati wana. Dek mate pripun? Mangsawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting patenggan. Wah, menika mboten pangling. Lah keparat pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Lah tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe. Nune nggih penemban Durna, kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu iki.
Bagong kuwi. Tobat to Mas, meneh iki ya dimenehi asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora wong sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe iki ngapa? Ngenyon ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika. Wangsul dateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu Paman. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matosa mireng radi sorang ngene paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Lho, Lah ngandel ora. piye Kakang Dirna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungsa ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Lah tobat kula ngertos menawi kula menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan wonten ing papan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya, Dur. Hus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali, nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Oh, ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra garwaning Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Jojo muntap lir kretap duka yayasine pe. Lah ngono lho. Netra kocak ngundar andir. Durung bathukku gatel iku kukurke. Inggih. Oh, lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Makukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku Bagong. Tak bonto tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur, kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere.
Ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemandhen. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki merga saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karep nggaup karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karep ndaup karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede bala citu. Kapok kowe. Wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iku sak ciptane dadi sak sediane ana. Boleh. Kota betul putar kelipet dalam jalan panjang. Aja panjangnya. Dewe. Tobat, Kang Mas menika ginakaken menapa lho kok iso dadi kaya ngono? Nggih, apik to. Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciumu ya betelnya. Gitu sile menanyele. Kata sila pasilita paginita. Agate. Saya dalam hasil. Kapau ora kowe? Ebu. Apa? Ebu. Ebu bapa. Bapa aku abu. Sing cetha nek omong wong tuwa kan omong ora cetha. Bapa, abu bapa. Bapa aku bapa. Kuwi tegese apa Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku asepatane bisu ora iso omong tenan. Baba. Boleh. Ketepala debat dadan macet-macet. Baba, aku ke baba. Kok atut baba dadi lebih. Kapok tenan, apa tetet? Ora wani karo aku. Lewati atas wajah bapa datang di badan. Balia kaya wingi ngene kowe wong loro. Bagong aku. Demane? Pripun? Wis mari. Nggih, wis mlayu mawon demane. Sembetengane wong lagi diwingno wong dening dewane. Percaya ta karo aku? Inggih, Amal Tobat pinter banget. Ih. Nang jiwit iki ora nggon cangkem. Senengane kok Gumun aku lho. Gemeske tenan Mbak Tobat cangkeme gedene semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes aku to, senenge ra jamak-jamak. Saya nek pasare ae lho, Mbak Tobat ora Bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Mbak Tobat kaya ngorok kok kaya sekaten. Anggepe cangkemku alun-alun piye? Njero sapenake dhewe. Iki ora mung tekan semene.
Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He, sapa sing ndro taman negari iki? Wah, ta. Kok sik? Lah iki Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan nang Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon dosa gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas tobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Nggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tau mbak ya cah gleleng. Gaweane bojo mbok ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banowati ngebang Yayi Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngorek pasurunan Kyai Prabu Duryudana ora bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ya. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem apa? Ana Baladewa kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh kowe. Aduh, mati aku. Waduh mati aku iki. Iki dayane kowe. Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, kaya ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Wis. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mboyo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku kok. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, ora bakal iso diogreh-ogreh. Sapa wae ora iso dadi pepalange Bagong. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lah lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono kowe. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan.
Sumpah, Sumpah. sumpahe sineksen sing gawe urip, Sineksen sing gawe urip. kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantem aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omongane aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ra seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wae lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Bedian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Kene. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge macam-macam. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus Arep ngopo? sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget karo aku. Yo, kaya aja pamer. Kaya aja nglereng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Mboten ngraita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon-lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak. Berarti iki Wis iso dibedhek. nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis diayomi karo sing gawe urip ketitik sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula kang saka kuwi kok aku wis ora bakal pikir ringa-ringa. Inggih. Ya, Inggih. aku saya sumuk Inggih kersanipun godhogno wedang. badhe kangge menapa? Siram Obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. kari ngencurke. Inggih. Asik. Nek aku dembenke kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku. Obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa Ora ngerti. Monggo kula dherekaken dhahar menapa-menapa. ya martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai. Pokoke engko
Lelakon selanjutnya mengkari ngelakoni. Pokoknya ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih ngestaken dawuh. Ya mlebu mburi. Monggo kula dheraken. Ayo gandeng. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badararja sarawuhing Kresna kakangku. Ya Dimas slamet tekaku. Ora ana lan swiji apa Yayi? Basaku hatura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Niki kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun keparemanen Brama dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawati. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yai Prabu Amiji dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawata. Menawi kepareng kawedhan ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Projeng Ngamarta. Babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan boten ngertosangkan paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten mailu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa? Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa Koko Prabu. Oh. Tribala Dewa Narpati Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi Koko Prabu Mandura mlajar kados lare alit minggah madyaning Datlaya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa Koko Prabu wonten menapa Baladewa kakangku eneng apa Koko Prabu Mandura wonten menapa Yayi sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadahwadana ngantos suping tata krama kiranging Subasita anggen kula ngabyantur ngarsa paduka Yai Samyaji krana lampahan ingkang lampah wonten Negaring Astina. Negaring Astina wonten lampahan menapa Koko Prabu kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang
Rayi Ngamarta mugi dados ning kawiningan. Kados menapa kagiyating manah kula. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negaring Astina ngrembak perkawis penggalipun Nyai Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem. Kedadak sowanipun abdi taman negaring Astina. Munjo atur kersanipun Nyai Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wantun anggebang dhateng prameswaring Astina inggih menika Nyai Ratu Banowati. Sareng nalika ingkang Raka tilik utawi nitipriksa dhateng taman negaring Astina. Kados menapa kagiyating manah kula. Sareng kula pinanggih kaliyan tiyang jaler ing mapan wonten ing taman. Mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Nyai Ratu Banowati. Werkudara, Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibebeda. Ya Banowati tanpa taliwara. Koko Prabu, menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak, sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Nyai Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajae Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tanya tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kegiatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelarana kula nyuwun pamit kula badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kemareng ngono kula badhe idi panilah mbujung dhateng Mun Arjuna. Mangke mindhak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mitir mitiraning asta Arjuna kula wonten paring adhaw. Aku ngerti kaya ngapa to kagol penggaling siadi bareng midhang sabdaning Koko Prabu Mandura. Yen topono kawanmu Bagong anggebang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to. Nalaren, petungen, gelar lan gulungen. Aja nganti tuna tembe mburine. Liripun kados pundi? To paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikaanipun Koko Prabu Baladewa. Lho, aku percaya nanging apa ora luwih prayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung sing ganep, nganggo nalar sing ganep, digelar lan digulung kuwi luwih prayoga. Contone ngene,
Ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong kelawan Yayi Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina. Nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngiyas kelawan Koko Prabu Mandura. Sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti. Ora jeneng aku kuwi duwe panyakra bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa. Jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina. Yen nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para Panakawan. Lamar kowe dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong takonana sing apik takonana sing becik apa Bagong tumindak kaya ngono nanging yen to ora ana cetha lamun Bagong lunga saka bali wismane mapan negara Ngastina Ngastina jujuken ngestaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel Koko Prabu matur nuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula. Mangkata ora sakem rungsung. Ora nek kelangan Yayi Ratu Banowati ora wis ora sakem rungsung. Nggih ngestakaken dawuh. Nek ming didumuke rak ya lumrah kok. Ning sing ndumuke rak ya ming abdimu dhewe Bagong, dudu wong liya. Ora apa-apa. Nggih ngestakaken dawuh. Nanging Bagong menika cok sembrono. Cok tembung kok nganggo cok. Inggih. Kula nyuwun pamit kula tak nitih priksa wonten Karang Kadempel. Titih priksanen dhisik ning aja kesusu ngestaken dawuh Koko Prabu. Ya Arjuna. Lah kok ora kaya adat sabene. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok randa sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa lek gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jare mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih, nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa to, Le? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ha ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawaddah warahmah. Waduh, gayane ora. Rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara karo tangga teparo? Ora, aku ki wong sregep Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidil, Pak. Untune copot. Heeh. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana, mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tulung Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk menclak. Sembrono. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Rasa to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbok pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak. Rekane ngrajang lombok ya keperang. Drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok kelara-lara ta aku. Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora Kesonjombaya pancen kowe iki bladhok.
nggone anake barang dipangan. Embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng dijak gara-gara mau jane aku arep izin. Mbuh. Gara-gara kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas to le wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki aku sowan ning Ngamarta kowe neng omah wae nek atimu ora jenjem atimu ora kepenakno Bagong miat langen ning kalanggiwan agar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sanghyangning para Pandhawan Semare koden prayitna semuriris koden prayitna semurire seko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi le ngombange ora nganggo aturan mer aku ndemong lho iya aja kuwatir Semari waton nyelekop ora ngambah telu barang ngambah telu bingung kok binun anggere salah titenono medun tak kampleng iwonengen wah wis arep ande dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Tru nekula karo nekuli iya wis kuwatir ora obo sasae lho Mar ora ngerti-ngerti mangu wopek sih manyura tratapan aku wis tuku ki wong cah pinter kok paketan wae lho iki Mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala bekti kula ndara nala garing tak tampa bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa kok nala garing kabeh ayo sing ketok aku kaya ora-orane padake bekti kula ndara Bagong tak tampa enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara weh ngandel ora gawe tratapan dodo kamu ki ora sero-sero aku wis arep nabuh kapok ora weh senengane kok nek kleru rasane lho Mir ora enten apa Gus Kakang Semar kula aku butuh karo anakmu Bagong enten apa ngandel ora tanda-tanda iki lah aku sedih iki Tru lah ngopo kok Ndara Janaka kok butuh karo aku omongan aku ora ndedhe Ndara Janaka ora golek utangan ya Ndara Janaka kok utang kowe iki njur kowe iki nguyahi segara wis asin ya wis butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa-apa ngono lho ya wis maju kono
Bagong, terus Bapak darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. enggak ngestaken dan mikunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong. Nun Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. kula niku wong ora tau gara ndara napa sing kula aturke niku jumbuh kalian ati kula ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara Sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal ya mung gara-gara niki. Bagong, Nun, nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. sik to, masalah niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh, iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki kok. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mingkari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus paitan napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru Gong kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik aja bahas aku le nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun, mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Terus, ajajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sapenake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosmane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk, mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Ono kawan malah melayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang kurang tata, Bagong. Truk, nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. No penak wae. Engko nek diseseke dadang lagi keras. Ning iramane rasah tambah.
nek ngono. Wah. Rambute gondrong go susuh emprit. Langgu mikir. Konjur apa-apa Ardiyaya, aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Wah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke. Yo. Mandel ora wis iki numusilaku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku aku meng arep diarani Gebang Banowati anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba nek aku ki satriya nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat duwe derajat ngono wangun ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati mongko kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho mongko Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan cipate Ndara Janaka manang kaya ngono wis jan ngrekoso uripku iki aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku